A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ger anakku kelas 6 Said, kelas 6 Muad, kelas 6 Salman lan kelas 6 Abu ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin, kepanggih malih kalian Pak Yanto wonten ing Kebudayaan Jawa SD Budi Mulia 2. Nah, wonten ing kalodhangan siang menika, Pak Yanto badhe nyaosi pasinaon bab tembang Macapat Pangkur minangka kanggo pambiji ana ing pungkasaning kelas 6 ing semester kalih menika. Nun nggih. Pak Yanto badhe amiwiti saking notasi tembang Macapat Pangkur larasipun laras pelok padhet 6. Jobi dipun mirengaken, lajeng mangke dipun katosaken, salajengipun dipun sinau wonten dalem, nggih? Jobi dipun pirengaken. Lu mo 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 lu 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 mo mo nam ci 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 ro lu ro ci ro ci mo nam ci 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 ro lu ro ci lu ro lu mo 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 nam mo lu mo mo nam ci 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 ro lu ro ci ro ci nam ci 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 ro lu ci ro lu namo lu ro ci. Banjur cakepan utawa syair tembang Macapat Pangkur laras pelok padhet 6. Mangkono ilmu kang nyata saknyatane mung weh reseping ati bunga ing aran cublok sukeng tias yen den ino nora kaya si punggung anggung gumrunggung ugungan sak dino dino aja mangkono wong urip. Mekaten tembang Macapat Pangkur laras pelok padhet 6 monggo dipun cobi wonten dalem. Sugeng hangayahi tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.